Yovika jangan duduk dulu. Oh iya. Saiki sinden zaman sekarang ora dituntut mung ayu pasuryane, apik suarane, ning uga dituntut jogete uga apik. Saiki Mas Victor jumeneng ning panggung, joget serampat, rambahan sepisan Victor sing joget, rambahan kedua Yovika sing joget serampat. Ya, pinter kudu ya, guna suara rupa bondo sinden. Yuk Mas Victor, ayo sing lambi irung sisan ora. Ya, yuk tradunu datang. Joget selamat yuk.
Ayo pegang mic semua berdua. Yo. Joget serampat khas Tulungagungan kendangane Gonggo Mino. Betul. Tapi joget itu juga macam-macam Mas Victor. Nggih. Nek Gonggo Mino itu khas Tulungagungan. Kalau di Banyuwangi ada khas lagi namanya tari pitik-pitikan. Wah, wonten nggih Mas. Ada. Tahu to sing ngene iki lho iso to sampean Pak tuh nah. Oh, tari pitik-pitikan. Pitik-pitikan. Kuwi uga kudu dijajal. Dijajal. Mbak Yovika bar Mbak Yovika sinden siji mboko siji kudu dites. Dites satu persatu. Sing menilai kamu ben adil. Oke. Iya. Ya. Tapi Mas, joget piti-pitian nek gak dicontoni ya gak afdol, kurang afdol. Ya iya no, contoni sik Mbak Yovika sik sumise sik ben dicontoni karo Mas Victor. Ya. Ayo. Ayo contoni gendangan. Aku rada kaku Mas nek iki jane. Dudu paku asline, dudu kulinaku jane. Ya ning sampean jajal kendangane aja angel-angel gerakane, sing mudah bae. Itu jan luar biasa. Ya jajal. 1 2 3 pitik-pitikan joget. Yuk. Wis jan kaya mentok dobel tenan. Kuwi Mas Victor contohnya sudah cukup jelas napa belum Mbak Yovika? Piye kurang? Sampun. Hah? Sampun jelas napa dereng? Kangge kula sing kados ngeten iki to Mas sing kaku ngeten iki terlalu rumit. Wo, bagi seorang wanita terlalu rumit. Nggih. Sing penangen lho to, tangane ora usah ubah, tangane ngene, langsung ngene wae. Nah, ngono to. Nah, dicontoni alon-alon ngajari wong wedok ki alon-alon. Alon-alon Mas Victor. Ya. Yuk 1 2 3. Ya, yo. Alah. Sayang anak, sayang anak. Oh iya, dadi pas dangdut iki bokong itu diobahke. Oh iya, itu khas Banyuwangi. Ayo, wis penak kuwi Mbak Yovika. Penak lho. Pokoke nganggo sing menilai kamu ya nanti. Oke. Yang menjadi guru kamu. Oke. Ayo. Yo, Mbak Yovika sudah siap? Yo. Nenek. Ah, mendek angel Pak mendek. Ayo, ayo. Yo, 1 2 3. Ya, yo. Ayo. Pas dangdutmu pas ya. Duduk. Wah, nek ketoke sik. Lah satu kali lagi. Satu lagi ya? Satu kali lagi. Mau Victor pindho kok. Oh, aku pindho paling ora sampai ke pindho. Ayo mindo ya. Mindo. Yo. Sampai esuk. Ayo. Yo. Wes. Wes. Duduk. Nilainya berapa? Iki paling ora oleh 7, Mas. Wih, kok isih 7 lho, apik kaya ngono kok 7. Setop min saiki nilai 10 wis apik banget. Oh, 7 yuk mergo urung perbandingan yang lainnya. Iya no 7 wis sampai coba liyane. Ki sing ki. Ayo, Apa? bisa ngadeg. Yo. Wah, piro iki nggo? Joget. Gak wani aku nek. Yo, jajal kok kono. Dipasne kendangnya lho ya, mosok jogetnya seliring. Ya. Yo, coba kayak apa ya? Yo, yo. Sik. Piye? Kurang mendek. Oh iya, kurang mendek. Masukannya kurang mendek. Kurang mendek, kurang jentit sama tes. Wah, enak kuwi tenan. Jenenge Yakin. bae pitik ya. Pitik kuwi mendek. Pitik iki mendak nek sakmono kuwi lagi Jerapah. Ya. kurang dawa. Ya. Yo. 1 2 3. Ya, yo. Ayo iki tari khas kurang mendek. Mendek. Neh mendek neh. Mau mendek neh. Ayo. Ora Berapa apa-apa. nilainya? Iki
ya 6 ae, Mas. 6 ya. Anu soalnya sekoke rada dol tadi ngedek sithik ra gelem. Pol. Andinge. Andinge. Mbak Dwi, yo. Poh nek iki boh ya. Ayo, joget pitik-pitikan. Iki Banyuwangi lho iki. Banyuwangi. Ilmu iki. Ilmu iki asli Iya, tari masane. Banyuwangi. Iya. 1 2 3. Ya, yo. Teh. Ayo ratingnya kayak kenemenen. Peh, mula aja bang. Sekali lagi niki. Anu, Mas Vektor. Heeh. Dek, sik, dek. Nek wis diwarai guru kudu manut. Ya. Dan piro ngene iki? Guru. Wah, guru celintisan iki. Ora maksudnya. Ayo, tak ngono rada maju. Ya, ya. Ya. Nilainya berapa Mas Guru Vektor? Iki. Berapa? 6,5. Oh, 6,5. Sinta. Ayo. Iki pomo pitik lancur wah lincah kene. Anu, Sinta ki mempitik Birma. Heeh, pitik Birma. Cilik. Cilik. Ayo. Siap? Are you ready? Ya. Ayo 1 2 3 pitik-pitikan mulai. Ya. Wah. Dlandenge kecret. Wajan. Dlandenge kecret. Acan yo. Mergo arep balik terus lagi krungu dlandeng terus diturahke. Iya. Apa enek aku kek Duduk. ora apa-apa. Pira-pira nilainya pira Pak Guru? Iki rada apik 7,5 apik iki. 7,5 ya. Bisa rada ngokek. Wah. Saweneng kan. Dikira wis bar bare yo dlandeng. Kecilik iki ya. Ora apa-apa. Anu sapa? Seli. Lah nek iki mahasiswi tari. Mahasiswi tari. Jurusane musik dan tari. Makane apik genan iki. Apik, genah apik wis to. Mendek. 1 2 3 gerak. Mendek. Bedek. Wah, ketoke anu feminim ketoke. Wah. Oh ya, ki mesti halus ki joget. Ketoke feminim kok, ketoke feminim kok. Yo pitik-pitikan dimulai. 1 2 3. Ya. Ayo ngene iki lho. Ala yo wonten. Kok Waduh lho. Wes lungguh wis iki pitik tiran iki. Pitik tiran. Iki jenenge pitik dobolen ya iki. Wes nah. Ini nilainya pira Pak Guru nek modelan kok ngene iki? Wes 170 Mas iki. Kok iso akeh men? Kok iso? Oh, nilai kok turah lho. Mosok nek pitik kok ngene-ngene. Iya. Pitik apa? Iya. Nek Bu Parsinem Buparsinem. wis ora pitik. Lah apa? Ya wis pitik senior. Pitik senior. Sama kok. Pinggir dhewe. Ayo, digandeng no. Ah, nek kira pitik neh. Ya pitik ya. Aju to. Ya. Nek iki babone tenan nek iki. Ya no, harus. Iki umpama pitik wis ngendhok kene. Delok ngene bedal. Loh, pitik tertutup lho kebayake. Wah, heeh gejangan iki. Iya. Kraton. Kae putri alus ya. Iya, Aku kadung siam kok gak mbok kongkon pitik kok. Loh, pitik no. Pitik. Satu pitik semua. Dah. Ngono lho. Tapi aku gak kokono aku. Lah kondi? Aku kokine. Oh ya wis ora apa-apa. Lah nek kok kono ngopo? Hah? Lah nek kok kono ngopo emange? Anu, kurang. Kok kurang. Saman kok kurang jelas. Iyalah, alah. Oh ya. Maksudnya Victor wi lho. Heeh, ya. Ayo hitungono, Mas Vektor. 1 2. Hitungi 1 sampai 100. Kakean. Sesuk rampunge. Yo, jajal 1 2 3 telorot. Sik. Piye to? Ki pitik galak meneng wae.
Oh, ya. Rada ngono wae. Iki angger roh wong lanang rada alus sithik kudu ngeladung. Iya. Pitik kulinane Kudu palagan. ngene lho. Lah, ya tak totone to Mas, nek sak wayah-wayahnya enek sing nyelingkrik. Ngono mak celangkrik terus esek-esek rampung. Ayo, ditungi Mas Victor. Mas Victor, piye iki mendakku kurang piye, kurang mendek apa sampai ngesot? Wis apik ya, Tor. Apik. Terus piye iki, ngenekane iki? Bokonge rada. Ya piye to ya didemek to sing endi? Oh. Ndi to bokonge? Lho iki to. Sing Yo. iki. Iki cengel kok. Ya wis kene iki lho, Jan. Ayo ditungi, kok kono kowe Oh, sing iya. ngitung iki. Ayo, 1 Siji, 2 loro, 3. telu. Wah. Ngesake kuwi lho piye sitok kuwi lho. Kok tiba manggung nilainya berapa? Gak usah dinilai. Loh, ya siji dinilai kabeh no. Saya nggak butuh nilai. Loh, Lah, lah terus kowe gitu gimana tuh? Aku ini sepenting aksine nilai nomor loro. Yo dinilai 1 Yo ane sing dinilai. nilaine 7, 8, 170 mong. Lah yo. Ki nilaine berapa? Piro? Iki men nek ketoke. Nilai kok malah men iki Kok lho. malah mini. Bah kegalaan ya pitik sakmene anak-anake mati kabeh lho kejaran. Ya ora, ya justru pitik galak ki anake terawat, anake terjaga. Pitik senior. Terlindung. Yo ngono. Ayo Dek Parsinem. Hei, ora usah. Dek Parsinem. Mas aku. Au, wis kadung ngene rasa balik. Mbak mulai yo Heri. ngene. Salam Salam. dan doa dulu untuk SMP Negeri 1 Prambon. Saya akan menghela nafas dulu yang sangat panjang sekali. Iya. Bocah-bocah gek ndang dahar, wis disediani gek ndang dahar ki rada suwe ki. Oh iya. Mamah si arep tausiah si rada suwe. Iya, mamah pitik. Iya. Piye? Galak iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, no. Sadereng kula aturaken wilujeng dalu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Dalu sedaya warahmatullahi kemawon. wabarakatuh. Niki sowan wonten SMP Negeri 1 Prambon. Nganjuk matur sembah nuwun. Bapak Ibu guru, Bapak kepala sekolah, warga Prambon dan sekitarnya. Dan juga arep moto aku lho. Kangen ta we karo aku. Sopo, Mak? Gini. Ora, yo kangen kabeh karo sampean. Alhamdulillah menyapa warga besar Astabrata. Cik Astabrata to Mas? Masih. Alhamdulillah bocah-bocah saya bagus-bagus. Amin. Mundak resik-resik, mundak putih-putih terutama Hermani putih apa pucet Mas? Kuwi lara nek. Mundak ganteng-ganteng yo, Mbak. Mundak ganteng-ganteng, alhamdulillah mundak balik-balik. Iya. Biyen kae sik cilik-cilik sik rong patek mentolo. Lho. Rumah saku koyo suwi-suwi ya to ora Oh sangat-sangat amat lama sekali. Li. Lah Ahmad sekali. Tapi tenan no, aku terakhir ketemu Mbak Mary itu nalika pentas ning Kalimantan. Ya ora. Ya ndak dong. Yang di iki Oh kenep ding. kenep juga. Iya, kenep. Sing mbok eling di Kalimantan ae. Jane enek apa to Kalimantan iki? Enek pengki. Enggak, iki pemusike ya Allah. Musisine. Ganteng-ganteng wis rabi purung ngene iki. Niku pun krama sedaya, Mbak. Oh, pun Nek termasuk musisi sampun, nek pengerawit penabuh gamelan masih Joko sedaya masih single semua. Asli. saya doakan pokoknya dadi bocah sing pener, sing bener, sing tanggung jawab, sing tenanan nek nyambut gawe. Amin. Iki Mas Victor. Nggih. Biyen sampai saiki tetep sakmene. Iya. Oh, Lah arep mundak piye? Mundak piye? Juga yang di rumah yang melihat Mersani YouTube selamat Streaming. malam semuanya. Terima kasih atas atensinya, perhatiannya, ngono lho Mas. Ki sindene semakin cantik-cantik. Asli. Seragame sampean kaya duwe seragame Astabrata, Mbak. Iki lho. Lah kok padha warnane lho. Padha warnane. Warnane kok padha karo Astabrata. Iki mang aku lagi golek. Oh lagi golek dadak ya. Silian to.
Tuku. Oh tuku to tak kira silian mboten Ngile. sinden kondang kok iki. Ayo menyelam sambil minum air. Mas Aku wis bar ngombe. Lah yo maksudnya peribahasa mengatakan. Oh alah ngono ta. Mas Victor bawa engko Mbak Mary nembang. Oh Oke. nggih. Nah, niki ambak cilik-cilik ngrusak kaya baterai ning Nyapa suarane mbok hebat. ambakno. Yo Lah sakmene yo lah yo sakmene jambakane apa gerdu. Ning dipamerne karo warga masyarakat, keluarga besar SMP Negeri 1 Prambon. Siap. Mas Victor nggih klambi ijo kaya lemper we. Para nyoto. Ayo, anu tembangnya ora sang ngel-ngel. Heeh, Mas. Podang kuning. Oke. Heeh. Ya. Podang kuning. Suwe ra. Dibawani sik no Mas Victor. Sakit to? Nggih, sakit to. Ayo. Banyak kejadian ya Mas semenjak aku tidak ikut. Biyen bojomu iki saiki ndi mengkae. Weh kok golek sing saya gedhi, saya gigi gek bur parsinem mbok bibik. Anak gue kegedean. Ya ora. Oh, masa sak wonge kan yo ora mungkin. Mas Victor ayo. Nggih. Bawane alon. Jajal suaramu kaya ngopo? Mosok ora tau krungu. Yo, mesti dipamerne. Pamer ki. Jajal. Yo. Mosok lali. Wes suwe ra wayangan aku. Ya. Yo. Apa iki? Sing kena sapa? Mas iki kene to Mas? Ayo. Iki lho raine iki kok iki. Lah yo, lah piye wong sejajar kok karepe. Lah ngene yo tengeng. Yo karo ndanga, ayo. Nah, ngene lho. Nah. Makane wis sadar diri yo golek sing ngene iki. Lah terus, Golek sing sakmene. poh, iku anak-anak botol kecap. Ngene. Yo. Nadyan wujud tembong peksi. Meskipun berwujud burung, Lagi manuk iki. masih omong manuk. Iya. Manukmu manuk. Manuk. Kok manuke sapa? Ya, lanjut. Agawe. Iya. Lula. Yo. Agawe talining pronto. Membuat ikatan antar hati. Ya. Masih omong manuk loh Mas. Mau najan to manuk ning iso ngarake. Iya, soalnya yang menonton, yang melihat itu tidak hanya di Jawa ya Mas, di luar angkasa. Wah, sing delok sapa nang luar angkasa? Alus. Alus manis merak hati. Artinya apa Mbak Mary? Wujudnya halus, manis, memikat hati. Apa kuwi sing halus memikat hati kuwi apa? Manuk. Iya. Pokoke manuk. Pokoknya intinya manuk. Terus Wes wenggon kula lono. Sudah lama melanglang buana, berkeliling, mencari manuk. Terus pokoknya kuwi. Bae mang. Terus Golek isi podang jenar. Mencari yang namanya burung. burung apa? Podang Podang yang berwarna berwarna ku. Yo apa to? Ya manuk. Gua manuk, enggak manuk. Podang kuning, jenar niku kuning. Iya. Ya, terus Ibu bunga hatiku. artinya Betapa senang hatiku. Senang karena apa Mas? Manuk. iya. Terus Nyanding bisa dadi tombo. Bersanding bisa menjadi obat. Betul. obatnya Obatnya apa apa? Mas? Manuk. Iya.
podang kuning. Podang kuning. Podang itu burung yang Burung. bisa terbang, kuning itu melambangkan keemasan. Betul. Semoga setelah Disnatalis SMP Negeri 1 Prambon, ya ta, Nggih. ke 47 7 tahun. bisa terbang seperti burung mencapai masa keemasan. Amin. Amin. Allahumma amin. Langsung buka Langsung. celuk Mbak Peri. Yuk. Yo. Sik Thomas, sik Ambulan. Lagi lho, mapak Vector, mapak Vector. Sik nek ambulan aku trauma. Lah ngopo? Trauma ngopo? Gak popo. Sok gak apa-apa. Ayo Mbak Mer. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Yo. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang mider anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. Maneman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning gepang gancangan tak rindik saka kadohan sarewi ngoceh dheweke ngalih bencokan tak suwun mbok ngece podang kuning agawe pikirku kopi seleret tireng tak sawang tambah manis yen kelakon nyanding selirane ora bakal ati kacewang liyan yen musik kodan andudut ati kebranan saya tak senani sun pikalut Hey, oh. Asik. esok awan ning omah wis ora krasan kaluyuran agoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mider anggonku goleki ora krasa esok awan nganti Oh. yen nganti